matur piye kong Gusti Patih kedah dar atur pamanggih kula iya niki Raja Laris menten iki putra dihormati nang digadang-gadang benjang dados ratu temriki niki gemlengan iki dereng Setyaki dereng niki tengriki wonten tamu gatuk kaca niki labandur kepriye to ampun kali okor mawon ugi kali hakal tegese ngaten kita kegiatan hingga wajar pinggir gak boleh berbet datang alun-alun jarah raya pembangunan tepi ini alun-alun gak boleh pun risak kemauan mengikir-ikir ini geragak bingung lah penjenengan boten usah perang ngapa tuh penjenengan kuraturi mata kaji mencala putra mencala putih ngerti rupa nyali wujud ngembali sopok Raden Saba manik mawon gitu. Penjenengan melipat dan wingking berbedatang keraton mawon. Lanjut, Madosi Garwo Ratu Durati Kesmo Ratu Jembawati. Nama ini merona. Boten badai itu pun watani sambah palsu boten. Pun persis sangat penjenengan. Lanjut kan gua apa kau? Ini kau matur. Nyuwun tulung tipun utus kalian Rama Prabu Kresna kapuli mendet kembang wijaya suma awit paman Setyaki pejah atau bawa mangkul mangkul yakin kaya wong dulu kena pungatur bino yang anak diulis yuto harap iki temenggung gencau bumi sokong negoro arah kembang ingam mandi gai warjo kamus titik cacai kabeh diantil suarwati maju kabeh warjo bolo sakit kepala kembang maju berukup ngapu wakul bino yang anak sokong kamaju Setyaki, tak kulu-kulu.